Wegah. Sapa sing muni ngono? Si Tatin. Wah, wong kok gegeden rumangsa. Nah iki ora gegeden rumangsa. Iki ora mung gegeden rumangsa, gegeden kebaya, gegeden kathok kowe iki. Lah iya. Lah ya apa? Ngerti piye? Gegeden awak. Neng kurang cagak. Lah terus cagake endi? Aku. Ah. Tegese cagake ngurip ngono lho. Lah ya jenengan dadi cagakku mung mleyot. Mleyot. Ayo carane. Lah piye? Oh cagake cilike semono. Tegese ki ati aku ora wis tau omong kowe nek wis weruh ki aja tok omong-omong. Blekerin jenengan ki nek ya cilik aku gedene semene lho nek meng nyagaki aku rak ya mleyot. Ngerti to nek jendhekku cilik. Andekno kok arep dadi cagakku. Ayo rakitan disangga sithik. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Gelarno kloso tambalan jatah gawe isin lah ake golek salin kok di total pitik bapakno gelarno poso tabalan jatah gawe isin lah ake golek salin kok di total pitik oh iya diaturake ya Mbak Elisa ya urung tak buka urung tak apa-apa mangke mawon nggih alon nggih wis Mbak Elisa matur sampeyan mbok kula pun ket wau kok ten mriki ket nggih wau pun salamu akeh banget saking kesehatan barang wah kesehatan barang angge jenengan kan preksa pumpung gratis ngoten oh nggih preksake napa awak dhewe ngerti oh dipriksa ku mesti ora ngerti penyakite kok gitu iki eneng pamundutan saka warga iki nggih apa Mbak Elisa linembang dadi-ati duet karo Pak Dukuh nggih saya Pak Nur Pak Nuryanto monggo Pak Nur aturan tindak ya aturan tindak iki wajib mendapat apresiasi iso ngumpulke warga sak Pedukuhan do urunan gawe gedung kaya ngene ya iso niki ngatasé ten kutha nggih Pak Seno tapi kathah penontonipun kathah wayangan rasa ayek saeka praya wis ora dadi wis pokoke kawit siang wau nggih gayeng dalange pripun nggih wau pun nggih Pak Geter Mas Geter terus genduren nggih MC-ne lucu le muni anu Pak Geter sing saged ngeteraken swasana lan Pak Seno ingkang nyenokaken penggalih turun lindu kok lah lucu MC gayeng tenan nggih Pak Dukuh pun monggo Pak Dukuh Nur Pak Nur endi Pak Nur niki sing nyuwun wargane lho Pak Dukuh monggo Pak Dukuh monggo ampun ajrih kalih kula oh saking tentreme gek oh saking seneng-senenge kok wonten kok monggo Pak Dukuh tuduk
Raisa. Dalu Pak Duka. Kula nika sajeg nyumlek mboten nate nembang. Pramila kula nyuwun gungan dhateng panjenengan Kang Nyekar, kula pengin ngerti jogete Mbak Ganes. Jogete kudu sing kaya jaman neng Mbak Ganes enten mboten Mbak Ganes? Mboten wonten. Mboten wonten. Nek mboten wonten kula pengin Mbak Tatin ingkang joget. Wah. Pengen Mbak Tatin ingkang joget. Nggih, menika sae. Ayo Tin. Kata pengemudi. Pun kula caosi sak yuta wong loro nggo joget karo Karo nembang. ra weh. Sing ora kudu macem-macem. sak api-apike. Matur nuwun Pak Dalang, kula mboten saged nyekar estu. Nggih, mboten napa-napa Pak. Wonten napa-napa. Wonten sampean gelem cucul niku. Matur nuwun. Loh, aja ndak pundi. Aja dikeke aku sa. Ini Pak Mbak Dikeke aku Tatin. ora bali tenan lho iki, Mbok. Mbak Tatin. Heeh. Oh, nggih. Ayo. Iki aku koordinamik Nyombang joget to. joget Pak, wah nek iki geterke tenan ya iki. Ah iya. Ben menggetarkan panggung Lho, iki lho. kuwi amplop Kuwi dienggo wong loro. karo Elisa. Elisa siji. Ya, Tatin ki mbiyen kondang penari angguk kok. Nggih. Nang pinggir progo. Ayo. Ayo Yang munggah. jumeneng kok wis amplope ditampani kok iso mbogok. Wae. Ah saya nggo bawa to. Kaya bawa ki ngadekse kok ya. Ada iki digoleki geterke kok ya. Suasanane jan hebat iki. Apa meneh setengah yuta. Seprapat yuta. Semangat. Duh. Ini. Ya. Kok plerak-plerok to Tin? Mbok ora. Lah ngapa lho? Ah sing didit kowe kok sing mlerok kowe. Iki aku melu kowe lho aku. Ora sing nembang kowe sa. Oh, sing nembang kula sing joget. Kowe nembang entuk 500.000, Tatin joget entuk 500.000. Joget. Seono ngrokoti mic. Oke. Wis ra apa-apa, sapa ngerti kono transfer 200 yuta. Waduh. Sing transfer sapa? Mbok menawa, Mas. Aku ya malah bingung le ngitung. Ya. Pak Duka Ayo. masuk kula kon joget lah. Aku terkenal ra iso joget ya. Wis kok Apa jare kowe iki mbiyen mantan penari angguk. Penari ning ra tau pentas sih. Oh, Tin, ya. kowe ku ora joget obah-obah. Kowe obah sithik kowe wis do seneng kok. Ya wis Aku ora lega. Boleh digoleki kok. Ya sithik ya. Sithik kowe aku ku wis trima kok. Harak kowe wong iki ngojogeti penonton kok jogeti kowe. Lah khususnya ya Pak Duka. Kowe iki engko pasangane pojok dhewe kae lho. Tenang. Wong siji 600.000. Ya, karo adol pit. Iya, dibawani. Bawani. Bawane niki berduaan apa kula? Ya Kowe wis. lah piye to kowe iki? Tetep Tatin kula. iki ping joget. Joget to, spesialis joget. Heeh. Penak ya. Penak Kok piye joget aku kok? ra iso. Ayo joget mung ngene-ngene to rampung 500.000. Anek ku iso ngono lah wis ra iso. Anek Ora niku maksudnya yo ngene. Kene kok ngerti lagian ku nek ra iso. ora iso aku apal kok. Emange tau weruh. Kowe kok kan jero iki. Dadi mah repot. Lah ya wis dijeruk kei jeruk meneh ya. Iya. Nggih, kula dandang gula Malangan mawon nggih, Pak. Apa-apa. Oh, napa niku asmara ndono? Manut kowe. Ayam cemang. Dapukane joget ki yo nganu ngempaske karo ditembangke. Raketan obah sithik dipaske. Ning kon berita kae ki ana lho sing ning kotak cilik kowe ya mempraktekkan iki bahasa tubuhe ngono lho, Mbak. Kaya penari balet ditangkap ning toko cat ngono Pak lho. Duka nglalen joget pas lagu mawon nggih. Oh nggih kok. Iya. Iya. Ora ana penari balet kok ditanggap ning toko cat. Lah carane Lisa ngene iki kok. Ya sa, Nggih, Pak. ora mbah to sa. Ya aku ra obah lagu meneng anteng. Pisan-pisan ki ya Mas kok kakak. Kakak sehono. Ya iya. Kang mubalnya putih simbok ngenten mandekon
sing sithik-sithik. Mengko tak obah. Urung wayahe. Wah, florak-florok. Cacah ditinggal mbokne. Putih kembange mandeka cuane ngati godhong gedang mlawereng jaga napan boyong bidangan singa miruta tampar alit kinarya janjangan sapi timbang brangta kula ya penyanyi Elisa dengan penari latar Tatin yang sering nari di latarnya orang-orang Pada ngamen, pengemis. Tatin bawa. Apa bawal? Tunggale patin. padake iwak Lho ya ana iwake, Mas. Tatin kok patin Ayo tatin ki sok mancing nang Blumbang entuk patin itu, Tin. Plerokane janar kecer. sing arep kecer apane Mripate. Wanggepe tok mripate Tatin lobokno ya Anek sesak ya mendonong, Mas. No. mripate nek mlirik apik kok dunake lobok Netra kocak lindri-lindri. ngundarandir Ndar-ngandir. Bawono. Iki kok mado jorok-jorokan to? Ben ketok kan kudu jempar latare. Iki tak atur. Lisale nyanyi mojok rono. Ah, nggih, makane. Nah, tadi nang kene joget. Terus iki kan ngapa? Ten mriki nggih. Kirang boten, Pak? Ora kok malah tekan nggon penonton to. Kowe kok aja nang penonton aku. Arep-ajar kowe manjajari penonton. Nggih. Ya, ya. Wis. Sing Iki ora nggo mik. menyatane kagun Sing tenanan. malah bangun tresno tutu
Pak Duko, nggih. Mas. Ora oleh hormat. Oke. Oh, matur wah, nuwun, matur Pak. tambah. Apa demok-demok? Matur nuwun to ya. Ora, kowe iki omong didemak wong kok memeng ki ngopo? Lanang e. Lah piye nek lanang Piye, apa? yo karepe piye? Munggah Iki ming mergo serik Elisa diwenehi, Tati diwenehi kowe ora to? mboten man lahir batin mboten. Meri niku mboten oleh. Ning nek pengen oleh. Oh. Pengen oleh. Oh, kae arep paringi apa Nek kae? pengen Ajang maringi napa, Pak? Walah iku apa meneh? Napa? Kiseno. Oh, Oke. kiseno kek diaturke kiseno, RBK. kiseno. RBK niku napa? Ratu Boko. Ratu Ratu Boko. Weh, lah wis iki ya. Ana rokoke cetha Pak Seno iki. Heeh. Oh. Matur sembah nuwun. Nah, wis malah. Wis isine ana sabun, sikat terus apa wae. Oh, iki memang cangkeme wong meri ya. Oh, pengen. Ya engko kowe tak kei rasa semelang. Mboten semelang Mas. Nggih. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih. Wah, suwun nggih, Pak. Nggih, saking Ratu Boko. Ratu Boko. Topine anyar e. Elok. Persembahan. Aku gelem kok topi kuwi manape lho sih, mumpung putih kari ngucir. Heeh, weh kok dikucir barang. Wis. Go mulih kreseke nggo leme. Kur kari kresek kuwi kok ya go mulih. Kabar-kabare. Ayo ndak ngregeti bener. Aku mung gawe ngregeti kok. Artine to kuwi. Arte mboko iki. Iya, ora apa-apa. Ning nyenengke kae pokoke kabeh Bebungah terus kok ya. semangat. Matur nuwun sanget. Wah, adoh-adoh ya rawuh. Nggih. Suwun. Ya, sekalian lah iki mau nek cara aku ora payu kok 50 wae jogetan kaya Wah lah ngene. Mas nek kula. Sing penting Pak Dukoe wis mantuk-mantuk. Lah mantuk ki gelo je karo ngantuk. Lah nek mantuk ora gelo apa? Gelo terus ngantuk. Oh, aku yang ngomong, Pak Duko ngapunten nggih, Aku selawe wae mburuhke kok. Lah piye lah aku gelem ngobah iki lumayan lho. Keker kuil. Kuil. Terus piye? Ungkak-ungkak. Ayo to, ungkake ra apa ungkakmu kowe. Aja Boy, seono iki lho, biyen lulusan tari iki. Tari. Delok lah piye? Delok Cari sih, tanya. 200. Oh lho. Yang jaluk iki kok jaluk aku. Engko tak kei sih, aja kuat. Beres. Ayo. Joget apa? No kendang ae. Jawa-jawa Mas. Aku pasir watuk Mas Jawa wae. Oh iya. Ya. Tutup banda. Tembangi saya samen. Tutup banda tuturupa. Wis apa? Ngono kuwi. Ngono kuwi. Kok ming Semagoh jenengan. Iki lulusan joget kok ming manggon teneh muntuk. Iki lulusan apa? Seni tari. Ya ya pantes to nek joget. Aku ditele apa? Aku SSN. SSN ki apa? Sarjana seni. Seni ki apa wae? Ayo. Ya nek aku ora mlebu tari. Seni kok kur nang mburi wae. Lah ya kowe. Kula badhe seni, Pak. Ya, wong kuwi ming seono ki ming SMK iki kowe sarjana seni kok ora iso joget. Aku SMK wis mulang e. Mulang apa? Ayo. Mulang saru. Seni. Seni nang mburi mau. Heeh. Malah ora. Iya. Ya ora apa-apa. Di anu sih, di apa jenenge? Disambung sih. Ana sing nyuwun, Pak. Ana iki. Kula mandha, Pak. Hoi, kowe? Kula sampun iki nggih. Arisa wis. Alisa wis. Lah aku Kowe nembang kok sak kowe mau. Iki lho, podang kuning saking pelanggan sate Pak Yo, Kerangkungan Jalan Anggajaya. Nomor 2, nomor 13B, sate Pak Yo. Ayo. Apik iki. ayo salehke wae nek aku sing nembang disalehke. Lasah dikekke. Lho, piye to? Wong ora Ayo iso diseleke, engko dicekeli terus merucut. Piye ta? Kertase iki lho. Lah iki malah nek sing Nanti Lisa kabur, maju ayo langsung repot. nyasa. Ayo maju langsung nyayuk nek aku langsung delehke. Tegese kowe iki wis dianggep keluarga dhewe.
aku wis duwe keluarga. Karo Pak Seno kuwi. Nek ora keluarga ora ngono. Bener, sing ana iki lho sing Wis nguturi. saking tresnane ro kowe. Ora usah dineke. Terus berarti Lisa ora dianggap keluarga. Ya keluarga. Kayak keterangane. Keterangane ning aku. Lah piye? Kowe kuwi kudune wis matur nuwun. Ngoten. Heeh. Dinehi rejeki saka Gusti. Lumantar. Lewat malaikat lumantar Maseno mlebu ning kowe. Kok tekan malaikat. Lho kabeh iki nganggo utusan ora mangkat dhewe-dhewe. Iya, sing tak perkarake. Ora usah diperkarake iki agak util. Iki lho, ayo maju, nyayuk 300. Ya, engko nek wis Lisa nyambut maju, gawe. giliran aku kok podang kuning. Lelehke. Iki sing jenenge dalang cerdas, dalang jeli. Nek cerdase ora. Ya cerdas kok. Pelite yo. Lho nek pelit kuwi nang watak. Wah. Kuwi nang Apa? watak. Ora lho. Kula watak karo watuk iki beda. Mingkemo. Kuwi dasare nek karo aku pelit, nek karo liyane ora. Mbah apa? Warga. Mergane aku nanti, mbah mergane mbiyen tau seneng aku ning aku wegah. Muni piye kuwi sih? Anu jare mbiyen tau seneng aku ning enggah. Sapa sing muni ngono? Sik Tatin. Wah, wong kok gegeden rumah. Nah iki ora gegeden rumangsa. Kowe iki ora mung gegeden rumangsa, gegeden kebaya, gegeden kathok kowe iki. Lah iya. Lah ya apa? Ngerti piye? Gegeden awak. Ning kurang cagak. Lah terus cagak endi? Aku Ah. tegese cagake ngurip ngono lho. Lah ya jenengan dadi cagak aku mung mleyot. Mleyot. Ayo carane. Lah piye? Oh cagake cilike semono. Tegese ki aku ora wis tau omong kowe nek wis weruh ki aja tak omong. Blekere jenengan ki rak ya cilik aku gedene semene lho nek meng nyagaki aku rak ya mleyot. Ngerti to nek jendhekku cilik. Andekno kok arep dadi cagakku. Ayo rakitan disangga sithik. Nyanyi. Dinake Mas. Mbak ono kuwi ket mau rasa dadak padu. Aku ora padu wong sing ngomongan padu ku arek seono kok. Iki bar mangan pir ganyi. Apa? Mergane. Dineke muni-muni ora dineke muni-muni. Bar mangan pil apa? Ganyi. Bentuke kaya ngapa kuwi pilih? Cilik. Cilik meneh. Cilik ning ora mboseni. Ha iya. Mambu ora? Ora wis tanget kok. Kene obat kok diingeti piye? Aja kaya ngono. Nang seni iki sing penting rasa. Jenengan mau nek dinehi? Lho, nek dinehi kudu gelem. Lah kene tak nehi gelem ra? Wis. Apa-apa nganggo dipikir. Aja waton nampa. Lah mergane? Aku tenan apa ora tinjane. Lah ya jenengan piye kira-kira? Lali bojoku nang omah. Maaf lho, Bu. Apa ndelok? Delok. Delok apa? Duwe apa piye? Duwe. Streaming lho, anggere karo si gendut kae mesti ngono kae. Angger karo apa? Gendut. Kok iso-isone mi gendut, aku ora gendut lho. Mboten. Lho iki rezeki iki rasakan dari lesehan Pak Din. Salam buat PWKS. Yo. Resto Indo sama pelanggan lesehan Pak Din bisa pesan online GrabFood dan GoFood. Terima kasih Pak Seno. Menika arto 90.000 kagem Pak Seono. Mbah ya. Kuwi disyukuri ikhlas. Alhamdulillah. Alhamdulillah ora apa-apa. Nadyan to kurang 10.000 ya ditampa. Mas, kok jenengan tegel nyawak 10 to? Aku ora nyawak lho tulisane 90 to. gaglakan 10.000 nggo ngopo? Lah nggih, kula barang niku trimo dipotong. Tin. Iki dienggo nyingket kamar iso iki. Lah nyingket nganggo apa nek sampe? 95.000-an kabeh plek. Ya tetep bolong ya. Wis ora apa-apa. Wis. Ora ngeleleng. Tukoke beras dibubur rak ya dadi obat. 90 iki iso dadi 9 yuta, Mas. Carane? Carane didongani, Mas.
Oh, iso wae. Lho. Iso. 20 dadi 9 juta. 9 juta. Lah mbok ora sandagel. Pripun? Wis njaluk ditaku pira? 100 engko tok dongani kok didompong loro. Dadi ora oleh 9 yuta. Lah mergane? Mergo ora entuk 90. Lek dagel niku ora nggo lantaran 90 niku. Pripun nonton sing 7,5? Nonton mboten? Ben dadi? Ben dadi? Ha 7,5 juta. Oh dagelan kok ya 90 tampani. Lho, kuwi rejeki. Wes kene nggo aku wae tak gawake. Oke nih, gonmu ya tak gawane. Ora lho nek wong lanang ki wajib. Coba gonku. Ya genah abot nggon aku. Aku wis 200 kok. Ning akeh nggonamu. Mulai ra apa e. Jeneng genah abot ngene tatin. Tak lumpuhke sesuk nek dienggo pas bodo iki lho, Mas. Maksudnya piye? Duwite iki lho. Iki nek karo aku curiga sikik kok. Lah omongan. Aku muni genah abot nggonamu kok. Maksudnya piye? Karo mendonong matane. Lah ta, ora aku ta. Kuwi dianggep sedulur kowe iki. Sapa sing nganggep sedulur? Pak Seno. Prek. Saya yang tidak suka seperti itu. Kenapa? Jangan gitu. Iya, kenapa? Wong kok anduwene ya korpret kuwi mau kok. Ya wong kae kira lahir batin ya. Lahir ning batine iki, Mbok. Lah iya mulane lahir. Ning lahirke kowe kok ngono kok. Ya diwiwiti. Yo. Podang kuning. Podang kuning sora. Ra iso. Ra iso perdite. Iso apa? Iso. Iso. Tak oper ya? Heeh. Tenan? Tenan ngono. Ndi? Ya mau. Pira? Ya. Pira? 200. Wah, terima sing 90 ah. Lah ngopo? Lah piye? Ora. Oke iki lho. Kuwi jenenge ngelongi rezekimu. Ya aku ikhlas. Ikhlas. Ikhlas kok mendonong. Ya Kan sekarang matane lobok kok iki. Heeh. moto kok lobok iki piye? Kocak. Pasline entek. Ya. Nggih. Aku apa ki ya? Najan no ya. Kok najan. Jute mung peksi 50. Waduh matur suwun, Pak. Ya sak kowe iki kancaku. Aduh. Lumayan. Apa win jaluke apa? Ini jaluke kok es kopior. Apa nyuwun apa? Nawalane. Lumayan, Mas. 200. 200 kok 150 kok kaya ngeraket. Oh 150. Wah. Lah nggih mboten, Mas. Delongkas junahe 9 juta. Yo. Nadian. Ya. Aku bingung. Nampa den 200 sok bingung. Sana mikir Ayah. Ngapa? Anu, Lah ngapa ta? ora apa. Muni manuk kok guyang-guyu iki ngapa? Duwe apa piye? Kan aku orang yang tersumeh di dunia. Heeh. Aku ki nang ndi guyu kok. Ora ana omonging guyu kok. Edan apa? Kenter. Mikir manuk podang agawe gregeting ati. Gregetke ya. Ora mendo sun pikatku lute benda. Mangga, ya. Esuk awan ning omah wis
Asline sing sentimen karo kowe ora aku. Ngerti aku. Sing ngendang. Iya, kuwi cen arep gelut mah. Arep gelut. Kowe? Mbok aku melu. Tapi wong gelut kok melu. Ayo sapa ngerti denku nggawa bola. Aku ora dadi balamu. Iya. Balane sapa? Balane denku. Iya. Lah bola. Matur suwun. Sampun menika. Sampun. Nggih. Turut-turut liyane isih akeh. Iki uga anu no. Apa? Ana sing nyuwun tulung agungan, nyuwun lagu Jaga-jaga. Oh, Jaga. Slendro Sanga. Lagune sapa? Iki wis didumke notasine. Oh iya. Karo dilatih ya, Mak. Iya. Sing kepareng nyekar Mbak Ayu. Wo. Mbak Ayu neh. Wah. Jaga-jaga iki Pak Suyanto pandemen wayang saka Gandhok Pandheya.